Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin amma ba'du. Pambagya kawilujengan ugi tansah kajiwa kasarira dhateng panjenengan sedaya dalasan kula. Wonten ngarsanipun para pepunden sepuh bini sepuh ingkang agung amestuti dumateng kepiye ingkang utamen ingkang saestu pantes pinundi wiwah kinabekten wonten ngarsanipun para pangban-pangbating praja satriyaning nagari minangka songso agung tumraping para kawula dasih sedaya ingkang pantes sinudarsana lan ugi dumateng para bapak ibu sagung para lenggah kakung saha putri ingkang satu kinurmatan kangge murwakani atur langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kula dherekaken munjakaken raos puji lan syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang saestu sampun ambabar daya pangareba ingkang agung dhateng panjenengan sedaya dalasan kula katite wonten ing dalem punika kula lan panjenengan sedaya tansah ginanjar kesehatan, kesarasan, kawilujengan. Amin. Boten supaya sholawat salam kita untuk katur dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka suri tauladan minangka umat Islam saking fitini dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Oh iya. Nyuwun pangapunten munggel pangandikan sautawis kula wonten ing mriki kumawani ngadeg jumejer wonten ing papan menika wonten ing dalu punika boten sanes kula ingkang kapiji ndherekaken lampahing adicara wonten ing dalu punika nanging saderengipun adicara menika kawitan sautawis kula badhe angaturaken rantamanipun adicara ingkang angka sepisan menuju pambuka kalajengaken samangke ngumandangaken lagu Indonesia Raya. Acara ingkang angkalih inggih pambagya Arja Juwono ing samangke kasuwun saking dinanipun Bapak Kepala Dukuh Perikuan Sentul. Kalajengaken acara ingkang angka 3 inggih pangandikan saking Paguyuban Lestari Puspita Budaya ing samangke badhe kasta putanipun Bapak Ngatijo lan dipun lajengaken adicara ingkang angka sekawan inggih pentas tari ingkang pisan menika tari Nusantara kalajengaken tari Pralayar lan kalajengaken pentas seni jadilan saking lare-lare kalajengaken adicara ingkang pungkasan panutup lan kalajengaken pentas seni ketoprak ing dalu punika. Kanthi cekak-cekaken wekdal sumangga adicara wonten ing dalu menika enggal-enggal kita awiti lan kita lampahi. Tumapak ing adicara ingkang angka sepisan inggih pambuka monggo adicara ing dalu punika sareng-sareng kita bikak kanthi waosan basmalah sareng-sareng kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi-mugi kanthi waosan basmalah menika andayana dados tambah lancar rancaking adicara wonten ing dalu punika. Kalajengaken adicara ingkang angka kalih inggih Pambagya Arja Juwono. Saking menika yen pun adicara ingkang angka kalih inggih Pambagya Arja Juwono. Kasuwun saking penyanipun Bapak Kepala Dukuh Sentul. Wekdal saha papan kula sumadakan semoga katur-katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Wonten pangasanipun para sesepuh bini sepuh ingkang hormatan, wonten pangasanipun Bapak Ketua KKLMK, Ketua RW, Ketua RT Paduka Sentul ingkang sahat kehormatan, wonten pangasanipun Bapak Punijo minangka Sohibul Bait ingkang dadu macan, wonten pangasanipun Grup Paguyuban Ketoprak Cahya Mujo Budaya Paduka Sentul ingkang dadu kehormatan, wonten pangasanipun Grup Ketoprak Lestari Puspita Budaya ingkang dadi kehormatan saking Jogja, wonten pangasanipun para muda mudi Padukuhan Sentul, wonten pangasanipun Bapak Ibu masyarakat Padukuhan Sentul, sumrambah ugi sedaya pihak ingkang boten kula sebat saking asmanipun setunggal bapak setunggal ingkang dadi kehormatan. Minangka kula kang ngatur sumangga sesarengan kula lan panjenengan ngaturaken tansah manungku dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten kasarasan kawilujengan dalah kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sedaya satemah kula lan panjenengan sedaya saged nyawiji wonten ing wekdal punika papan punika kanthi rahayu wilujeng lir ing sambikala. Boten kusupen sholawat salam mugi tansah paringaken dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng warganipun, para sahabatipun, dalah umatipun dumugi yaumul kiamah. Mugi-mugi kita saya pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Dumateng Bapak Ibu ingkang dadi kehormatan, ingkang sepisan kula minangka Sule Sarira saking Bapak Punijo minangka Sohibul Bait dalah panitia ngaturaken sugeng rawuh ngaturi pambagya kawilujengan saha ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng Bapak Ibu sedaya ingkang sampun nglembaraken wekdal tindak rawuh wonten ing Padukuhan Sentul menika kagem mriksani pagelaran seni budaya Ketoprak Cahya Mujo Budaya. Ingkang kaping kalih kula bilih kula dalah sedaya panitia anggenipun caos penyambutan, caos papan lenggahan ingkang kirang kapsila, kirang subasita, kirang muju prana dumateng Bapak Ibu. Kula dalah segenap panitia nyuwun agunging pangapunten. Ingkang kaping kalih kula ngaturaken agung matur nuwun dumateng segenap panitia, tokoh-tokoh masyarakat, lembaga-lembaga Padukuhan Sentul, KKLPMK, RT, RW, PKK, Karang Taruna, Linmas, dalah Bapak Ibu masyarakat Padukuhan Sentul ingkang sampun nyengkuyung paring pambiyantunipun awujud wekdal tenaga pikiran saha arta satemah adicara ing dadi wanci menika saged lumampah kanthi lancar, boten wonten alangan satunggal punapa. Mugi-mugi anggenipun caos paring pambiyantunipun pikantuk amal kasanean. Amin amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping
kawan nggih menika pungkasan nggih apabila monggo wonten ing adicara menika dipun lajengaken nggih mugi-mugi adicara ing wekdal dalu menika saged lumampah kanthi meriah menghibur tansaya nambah keraketan anggenipun masyarakat wonten ing Padukuhan Sentul. Nggih makaten atau saking kula kathah lepatipun kula nyuwun agung mekaten mboten wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula aturaken dhateng Bapak Joko Padukuhan Sentul ingkang sampun matur minangka pambagiowarjo suwun. Kalajengaken adicara ingkang angka 3 inggih pangandikan saking sesepuh paguyuban Lestari Puspita Budaya. Wonten ing dalu punika badhe kasta putenipun Bapak Ngatijo. Dumateng pangarsanipun Bapak Ngatijo kasuwun minggah wonten ing panggung. Wekdal saha papan kula sumekaken semoga katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd. Wonten pangarsanipun para bini sepuh, para pepunden, para aji sepuh ingkang saestu sampun ana ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang tansah pantes kawula bedhah linangkung dumateng para bapak pangemban-pangembating praja miwah ingkang dados satriyane negari ingkang pantes sinuba sekaring pakurmatan. Sumrambahipun sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang tansah bagya mulya. Nuwun kawula nuwun mugi tansah ibet linepasna saking tulak sari. Saha bebendu dasar kawula kepareng nigas wacana nggembel kamardikan. Wonten ngarsa ngandika sami rikalanipun nembe eca asekeca. Anggenipun kepareng wawan pangandikan. Inggih awit saking kaderenging manah kula piniji saking sedaya panitia ingkang supados caos atur sawetawis kanthi purwakane atur sumangga panjenengan sedaya kula dherekaken ngunjukaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng hambaban kalujengan kasarasan kabagyan sarta kabagas kuwarasan. Katitik wonten rika lenggan ratri ingkang mirunggan menika. Kula dalasan panjenengan sedaya saged hangrawuhi kanthi manggih rahayu wijenging samudayanipun. Shalawat salam mugi tansah kunjuk roh dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumeber dumateng garwa putra lan saha sahabatipun. Wonten pangarsanipun para sepuh, para pemuden, linangkung dumateng para bapak lan ibu. Keparenga saestu ingkang sepisan. Lumantar lisan kula sedaya para seniman lan sliwati saking tahta bantu. Keparenga hangaturaken sewu genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Ponijo ingkang pidalem wonten Sentul Banjar Arum Kali Bawang Kulon Progo. Lan ugi saestu sedaya paraga namung saged ngaturaken sewu genging panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih
ingkang sampun kepareng nyawisaken pirantos kangge ajanging pentas wonten ing dalu niku. Saestu sepisan malih lumantar lisan kula sedaya para seniman lan seniwati saking Bantul namung saged ngaturaken 1000 kenging panuwun ingkang tanpa pinates. Ing salajengipun kasuwun dumateng sagung para lenggah, para tamu, mugia kersa lenggah pawong sak dumuginipun. Hamirsani bebering lampahan nggih sandiwara ketoprak wonten ing dalu niku. Mendhet ira-iraan alap-alapan danes baru. Lan ing samangke saestu lumantar resan kula sedaya seniman lan seniwati. Mbok bilih sampun paripurna anggenipun pentas wonten dalu menika. Keparenga tumuli nyuwun pamit madal pasiran. Mugi-mugi sak pengker kula sak brayat saking Bantul. Wiwit saking mriku dalem dumugi rompok kula. Mugi tansah sinungsungan karahayen siang dalemipun. Dawah kosok wangsulipun dumateng panjenenganipun Bapak Ponijo sak keluarga. Sak sampunipun kula sak keluarga sak kula wangsa nyuwun pamit. Mugi ugi tansah sinungsungan ing karahayen. Mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken minangka atur pangandikan saking sesepuh paguyuban Ketoprak Mataram Lestari Puspita Budaya saking Bantul Ngayogyakarta Adiningrat. Tentu kemawon sakdangunipun kula caos atur kathah perkawis-perkawis ingkang boten trep kalian kawontenan. Dan iya awet saking andhap osoring manah. Mugi sagung para lenggah kersa hambedah samudraning pangasa. Mekaten semanten kula pungkasi akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budayaku. Matur nuwun. Matur nuwun kula aturaken dhateng-dhatengipun Bapak Adijo ingkang sampun nulirani pangandikan saking sesepuh paguyuban Lestari Puspita Budaya. Ingkang salajengipun menika wonten acara simbolis menika potong tumpeng kangge menika nggih kegandengan paguyuban Lestari Puspita Budaya menika perdana pentasipun wonten dalu punika. Kanthi panyuwun mugi-mugi sak mangke saged ngrembaga dumugi sak mangke. Kasuwun ingkang nyelirani wontenipun potong tumpeng menika saking pun Bapak Dukuh Kedukuhan Sentul. Monggo langsung kena. tengah mriki, Pak. Tengah-tengah mriki, Pak. Ngisor niki. Ngisor balet nggih. Nah. Tak. Mboten para Bapak Ibu saking para lenggah menika wau adicara sepisan